Ya Dewa ya Bathara. Untadewa kowe wong ngreget. Puntadewa kowe njejemberi jagat. Puntadewa kowe dilairake minangka pambayuning Pandhawa. Kowe ora iso ngayomi marang adi-adi. Puntadewa. Puntadewa kowe dudu sipating menungsa kang suci. Kowe ngrangsang dudu menungsa ning kowe buta Puntadewa. Anggro sasumbarang lindu katara bumi gonceng kumaludo kadi guntur ketuk umumeng kang colone timbak lumembak banyune kumambang ladalah kebangetan mento uripku iki selawase aku dadi putrane Kanjeng Ibu Kuntri Talibrata ora tau diseneni sing nganti kaya ngene ing atase banyu susu sing tak ombe nalika cilik aku mbiyen kok arep dijaluk lek kumbalekke njur nganggo cara kepiye. Oh alah sing kebangetan ki dewa-dewa ning kayangan kae. Wong perkara jeneng kok ya diluputke. Perkara nganggo jeneng dewa kok aku disalahke. Mongko nalika Yayi Werkudara mbelane aku jane aku arep maju ning aku ngerti watake Werkudara. Mengko yen sing maju aku sing dadi tumbal aku rawurung aku mesti disebrake. Iki sing diarani wong bingung suduk gunting tatu loro maju tatu mundur ya ajur. Wis suwi lho aku ora mbledos dadi buta kaya ngene lek ora kebangetan. Wis suwi ora ngetoni buta sing abote kaya ngene kok wesel ngene iki Mas Ruki tenan. Ngono kok ngenyang ae. Ngerti lek ku ngamuk wong-wong ya. Urung ngerti lek ku mangrurah ing Kayangan Suralaya. Tak gulung Kayangan Suralaya. Aku munggah Kayangan njaluk pengadilan dewa ora iso adil ratakne lawan bumi. Nom dhisik udakara umur 30-an lek ngoprone buta ngene iki jek rusak. Ayo wis tak kuluk munggah niku ya kuat.
Dikoproke mboten niki. Oke. Diitung bareng-bareng ning kuping 10 koprole nggih. Kejerot. Diitung sareng-sareng yoga sinden penonton. Ya. Go. Idul Fitri wiwit duwi mayang cumpe